wong tebak kok karo Pangestu. Ara ngono. Rak sami wilujeng no Gus? Iya Petruk kaya ora ana alangan siji apa. Bekti kula kunjuk, iya tak trimo pangestuku tanpa nono dahat. Kapetelaken wonten dodo mugi dadosa ora daging kayuanan. Ngono kuwi. Dahat ya Petruk. Banget. Nek upamane edan wis nemen ya, wah edane wis jahat ngono. Kuwi iki tembung kraton dadi ora kena dicampur karo tembung cilik ngono. Jahat. Tak petelke ning dada. Nek garing mau kok luntak ludi akleru, sing luntak ki tebak dadamu ngono ya. Iya. Sembah pabekti kula, Gus. Iya Bagong tak trimo. Panges tuku tanpa nono tebak dadam tunggal dino malah darahnya ditebak dadane. Weh lah pancen anaknya rondo kentir kabeh. Sing jenenge Gareng karo Bagong iso ora adong. Eh lah di anak telur wujute kok diegleng kabeh kaya. Eh mangkito Gus Doro kula Abimanyu opo rikala semanten paduka sawan ngersanipun Kang Eyang kados pundi ngendikanipun karana panjenengan nyara wedhaken ingkang raka Doro kula Prabu Anom Gatut Kaca. Surem-surem kiwang korok kingken lermang waswa kang layon ilang serno den nyoma manis watanani rolayun kumelku cemranyo meratani mring sariran nipun meles denyo ludiro kawang gegono bangsu mirap oh. Oh. Onten apa kok kemembeng waspanipun Semar Nun abot sanggane aku ditinggal marang Kang Mas Gatut Kaca. Aku wis munjuk aturana ngersane yang menawa to aku ora iso pisah sak rikma yen Kang Mas Gatut Kaca sedo aku melu mati. Miturut sumpah rikala semana yen aku mati Kang Mas bakal nututi sedo. Ingin mongko kendrane Kang Mas Gatut Kaca wetu dina iki abot saranane nggonku bakal bisa ketemu. Oi! Kowe iki nangis apa guyu, Mar? Hah? Nangis apa guyu? Apa dolanan? Lah wong piyayine wis waspane kemembeng e. Malah sing dadi wong tuwa ya hehehe tak antem udelmu engko saya jero malah pira barok ya ngrigenake apa kepiye kok mah hehehe karang sing jenenge sedulur luwe-luwe isih ana talerane nak sanak ngono
agak ming sedulur ketemu becek we nek pancen manjing ana ngrasa mendarah daging. Nek suwe ora tau weruh kangen ne, apa meneh sedulur sing isih ana urut-urutane ngono. Ayo. Padahal kok ndara Banyu. Kalau ndara Gatotkaca kuwi isih ana urut-urutane. Apa jane kok ndara Gatotkaca karo aku barang kira. Isih ana urut-urutane ngono. Urut saka apa? Lho padha didurut mbok dukun ngono. Ayo ana wong cah cilik durut sepur Ramah Modiar. Reka-reka kowe urut-urutane durut mbok dukun. Aja menan ndara engko aja agi aku anger ndara Abimanyu ngendikake ndara Gatotkaca terus. Lho ku temetes. Kelingan sesawangan sing. Biyen-biyen. Ya melu nangis, Gong. Kadang ya kowe kira ngrasake. Ya iki kang kena diarani kantor kawat Boyolali. Pedot nang sunggingang. Sumedhot marai trenyuh. Lek gawe wangsalan iki ora adoh nggih kae. Pedot nang sunggingang sumedhot marai trenyuh. Apa meneh Ndara? Abimanyu ora keloro-loro truk karang sing jenenge Ndara Gatotkaca iki ketoke medeni kok ana ning Alim. Iya ta truk bener. Nek ketoke piyayine menang-menang ngono ning sok gelem. Gelem gratis. Ngapain yang kono kuwi tadi yuk disuyuti dening para nyiyet. Oleh ngomong disuyuti dening para nyiyet. Suyut ki diakuri nek nyiyet ki genah wong kuwi ki kelamate welut. Disuyuti dening para sedulur ngono kok. Ayo kuwi. Langge ta, Gus? Iya, Bagong. Alat sing ngendikanipun kenging Begawan Abiyasa dos pundi? Aku kudu nglakoni talak broto topo mlaku nurut pesisir. Topo tindak ning nurut pesisir? Iya. Waduh, lah mongko tanpa ana ayom-ayomane gek panas ngentang-ngentang kaya ngene rina wengi ming tindak terus niki nggih sedaya tumut. Iya kabeh kudu ngetutake. Weh lah ora karu-karuan. Wis gek wangsulang tak antem watu kowe. Hah? Aja bungae nek do ngagi diseneng-senengke. Nek ana kerepotan melu mikir kowe kuwi mar. Hah? Wis muni meneh ngono. Nek agak diseneng-senengke iki cikrak-cikrak jogetang, nek ana kerepotan ramenyang. Mas Trimo adol wayang. Nangsar malam wis jajali rasane. Wis, kok ngono kuwi kepiye nalanmu? Ayo nek pancen patuh karo bendara, lara bareng lara, mukti bareng mukti, setitik padha sithik ngono ya, Truk. Ono mung ora sing nilai ra. Waduh. Nilai. Wong Semar ki wong keset e. Blaku panas wegah, leyasa laken nggo apa? Wis payu. Manyane iki senajan para kawan sambek bakul dadi. Yane Semar bunga-bunga ngono kuwi mau janjane ing batin ngono kuwi ora sah dadak ngepok koncane bendoro ngono wis. Ora apa-apa ya, kelangan sithik rong ide nek bapak ki padha mesti digebesake. Ha iya wong kelangan dhuwit 3000 ngono ya udu jas siji ngono. Kaya sambi perombengan barang. Lajeng tindakipun Ndara Abimanyu menika mangke menapa tenggo dawuh. Tegesipun tenggo dinten ing sawun kakersaken kang iyang. Kadher ngrasaning pamikirku ayo padha mangkat dina iki. Digi digoleki sing nganti kudu bisa ketemu cilik aku bisa nampa wangsit sangka dewa. Gedhe aku iso pinanggih marang Kang Mas Gatotkaca. Mulata wis lingsir latri.
Maroteng sasangka gumiwang kang tumameng puncaking gunung. Ku medaping Kartika sinaput lakuning mendung. Elah. Yen ngaten ampun ngantos kadaluwarsa Gus, monggo kula dherekke. Dipun padosi ingkang ngantos saged pinanggih Kang Raka Ndara kula Gatutkaca. Iya, Semar. Kumregut magut maringkut ringkut
siyong nyoma wingis-wingis nektro leresor yomicil gambar manebak manaut yayah singo manap dolawan opo kiroko kowe karaku nderekake sesembahmu Prabu Dewa Pracuna ini supaya pacak baris ana ing wewengkon negara ing Amarta goleki satra sing jenenge Gatotkaca. Apa bisa ana kabar sing jenenge Gatotkaca di? Dereng wonten. Wis saya padha tata-tata diubengi. Mengkoin pancen bisa ketemu kowe karaku kudu tegel nyirnake perlu bakal diaturake mestakane kinar sarono marang gustimu gane masuk dituwuh loro wirang kanggu keset yen munggah sari monggo kulo dereaken lolololah kok dadi kiono wong kang mancing alas bakal merpeki barisane para buta-buta seko negoro ing empat keputian kabe porwadiyo bawa buta podo tindawi toto-toto dikepung makul bayang abjajal tak perpekane wong kang melaku iki mengkutak segoro buta cilik ngani geragap gede keplayu dubruk tadah teropong song iki roko sindung riwut
Sawet Bayu Putra. Sang kakiri kiri Raden, aku tak takon ngendimamu sapa jenengmu sapa jenengmu ngendimamu aku takon aja mati tanpa ren ngendi mamu sapa jenengmu ngendi mamu ayo enggak ngaku jenengmu sapa nolo garing ati-ati ana buta pirang-pirang weh cilaka truk wis le mlaku pancen nang sipe agek dong nang sipe elek. Lah kepethuk kok kepethuk buta ki kok gek kepiye. Wis ora sah kokan rembug butuhe ki yo mlaku-mlaku nek pancen dhek mbegal ndoro wani ya tandangi ngono ya Gong. Ha iya kok wong wis aguh nderek iki kudu sing tanggung jawab. Ora sak enake dhewe. Iya. Tanggung jawab ngenani bab mburi ya ngarep ngono. Ha iya. Upamana kedadian peperangan ya kudu melu perang, ora mung saenake dhewe. Sing perang-perang. Sing mburi turu, aku jenenge. Ora gotong royong. Iya. Bagong ngene omong kaya yo kae. Wah, butane sing mburi lemu e. Agak nganti teng grembleh. Kaya ora keklamben ngono jan. Ngarang yo hawane panas iki dadi njur. Buta ora keklamben, rekare-kare Bagong ana buta yo iso klambi neh. Tokone tutup kabeh. Mergo wedi. Ditukoni klambi. Ayo ngono kae klambi ning buta teng kerembyang ngono kae kok. Ora keklamben. Anak cilik mono ora apa-apa, tegese iki ora kelambareng lemu kok ngono yo ora kelamben kok ya jajali wis. Nek rambuté mung cindhek ning kok awake semono gedhene. Ora sesuai karo rambuté. Ning nyatane kadi ngarep kok ya ora ngembu nek mburi. Ayo nek ngarep cindhek ya mburi cindhek. Nek iso nek gombak kae. Arep ora ana apa-apane mburi ana rambuté. Mulane kuwi embo nek gangkare ketok kene-ne ya, Truk. Heeh. Ambo nek nggon kene. Kayak nek nyuwara sak enakmu dhewe kok, Gong. Ayo jajal sapa wani ngiling-ngilingi ndas buta kok model. Enggak ngaku jenengmu sapa, Mamu? Endi yo, Mamu? Endi sapa jenengmu? Ngata-sata lho, Gus. Yen kowe takon karo aku genti aku takon kowe buta sangka ngendi dan kamu sapa jeneng. Kurang pangertimu iki buta sangka negara ngembat keputihan. Abdine Gustiku Prabu Dewa Pracana aku Dektya Branjang Kawat. Jenenge Gawit e. Gawit ki apa saking gawate gawit. Sing ana mburi ngaku sapa? Rajek Wesi ya. Rajeki pager, wesi kuat dadi pagere kuat kae jenenge Rajek Wesi. Kok ora ana ya sing aku Dektya pager tiplek. Triplek. Tiplek. Triplek kok gue pager kame sokong suarane kok ngaku jenengmu sapa? Yen gue takon karo aku Satrio Tanjungan nomaku Abimanyu Angka Wijaya sing isor kuwi Nala Gareng sing dhuwur Petruk Kantong Bolong
sing mburi dhewe. Bagong aku. Kowe beranjang wesi kawat. Hah, kawat. Oh iya, kowe beranjang kawat. Iya. Sing mburi pager iya. Iya aku diktio rajek wesi. Wah, syukur ah. Rajek wesi iki anu truk putih sikelireng. Kuwi tandinge traju mas. Kejaba gareng ora ana meneh sing sikile kuning. Wong kuning tak iki kena tak wedhaki kunir mau nggo nambani bubul njur. Angga Wijaya, onong paran kena tak peringake becik wis semingkir aja nang arepan awit rawuh bakal mlebu barisane para buta. Kena yo mbajut ora kena yo mbajut. Ora kena peringake becik apa wani ngajawake buta sirep pating jengilet kuntri pating srengang. Aja maju mboko siji bareng omoro. Tak tubruk luput tak saut pedhot wadi tak untal malang we mongso ngawur. Pancen kok sikatan nyamber walang. Kelemar-kelemar minta kapuk ora pendeng, nanging nyatane kena dibanggake kadigdayam apa abamu. Ning pono kawan mojo oleh dong rusui. Aku rasruta musuh karo wong elek-elek kok ngono. Ambune ledis-ledis. Kowe sing ledis kok ya, Reng. Ora ki. Aku adus sih, Mang. Aduh ya apa? Mau wingi barang ini orang ngumbahi? Ora. Oh kayak kelambimu yang mambu. Ini rumah saku anggar harus didusikis orang mambu ya eh. Ayo mambu kok. Apa yang kita nang tanganku? Yang kowe tak sawang songkok ini wangune nyekel gegaman gambar akin pancen kue si jini buto wedi mati yang atasi yuh silaka habis kacamata hilang boleh apa reng? Kacamata gentenan 600 buto kali yosok kacok kok mingkong ini kita ampuh kacaming regong 500an
Wong butuh iki kok nggo ndelok kok kowe iki kok ora. Iki keris kowe tau tanggu kae materi pendito songo? Genepi 10 kowe. Yen panjenengan kuwi arep maten aku marta jajal maju mrene. Aduh, wis dompet kena, wis. Tos. Dompet. Ana dite pira, Truk? 100. Kabeh meng kertu penduduk. Bang kowe iki ya bangeteng kok. Dhe ora ngerti kok wis. Oleh apa gong dengkul tatu bromak kenyut e tanang-anang ora kena jebul kulit kuwi ki ora sembrono kok wong nyopet kok tanpa didelok sing dicopet liwaton sewat saut ya engko anggrone wong gremet genan arep nyopet iki aja takon desa ha kuwi anggape aku ora weruh kuwi. Konangan sutuk merobol cari kamu engkau itu ya sopo takon karo aku Abimanyu kowe sopo ragal boyoh adine Kakang Rajek Wesi opo dene kadangku Kakang Beranjang Kawat ingin wis tekaning pati belakno mrene ora unta malah jenenge Abimanyu pancen ganas ing ngatasi kancaku angger maju mati angger maju mati iki apa iki sendak-sendul iki ora neng apa-apa kok nyogoki wetengku aku weruh dompete. Kok
ora tok jukuk reng wangune dikanu dirote mongko wol. Angel gong nek ora kae tok uleng. Kok malah nyokot buta. Kok kapake gong tak cokot malah kecentel untuk kowe. Bela panjen werna-werna. Aku kar ngrodo paripeksa dompete kuwe malah ning terang ana ditereng. Ana. Ana ora tok. Patahe dhisik angel dijukuk. Ulenge nek ora tak. Sama top, mau sahur mana itu? Mati kue. Tak kapak kegong, tak uyuwi. Ana buta kok sepele temen diwiwi kok kalah akeh para yaksa kang mundur ganggang songe kok. Kesmunyo kamanungsan niro Petro nun buta iki mau akeh sing padha keplayu. Nggih salong mlajar salong pejah. Ingkang pejah sampun glundungaken jurang kalian Bagong Gareng. Apa kira-kira rat badar tapaku ing ngatasi aku nuju angesti topo banjur mateni para yaksa. Kula kinten kok mboten Gus, malah dipun anggepo saged ngentasi dumateng lampahing angkara murka. Bapak ndi gong? Agi nyambut gawe ngelundung ke jurang mayit buta mau. Sudah dijukuk dompete. Malah lali ya. Ning rusak kok truk. Rusak orang apa-apanya kok. Mbok nombang gulane mbok jemek kan mau. Wong kok kebangetan temen. Ora tak opena mbok mau nggo gawe mut-mutan banggulane kuwi. Alah gemang dak dikerah semut. Iki Ndoro Abimanyu arep mbacutake nggone tindak. Mongko ngendikake entas mateni buta apa kira-kira ora dosa ngono. Ah mboten, mboten nek dosa. Aku bisa mateni buta sing ambek angkara Budi Candala kok. Iya. Ana Ndoro niku mateni wong sing tanpa dosa niku mbok bisa uga niku njuk lupuh ta nek bisa mateni wong angkara Budi Candala ya ora apa-apa ya, Tru. Ah iya. Wong angkara Budi Candala kuwi kuwi genane dianggep klirpe negara sing angkara Budi Candala kuwi. Di bulan baleni. Neng muni Budi Candala pancen iya e. Sing jenenge angkara mulka Budi Paiman.
budi paiman barangan. Ayo Petruk enggak mbacu taking gone lumaku. Monggo kula dereke Gus. Sini gegenti Kang Winarsita ingkang nuju wonten madyaning wana datan kaeksi. Anenggih ingkang nuju Angesti Tapa ana ing tengahing samudra laya. Lambak-lambak manut ilining tirta lan ombak ing banyu sagara. Amresani pucaing gunung Siwulawulu kang kinemulan ampak-ampak sinawang sangka tengahing samudra kawis torong langu jroning rasa. Semono onong tengahing samudra laya. Raja muda pringgondani satriya ingkang kondang alap-alaping Pandhawa. Raden Gatutkaca ya Prabu Anom Kaca Negara. Rikala semono manekung marang Jawata ingkang linuwi. Katon ning pindha Jaladri neng Kadyaharga. Mawas marang kawontraning jagat ingkang sinawang sangka madyaning samudra laya. Menawatokah gambaraken onong rasa kawis torong langut jroning penggalih. Gancangi carito gelis kang munggal kawi rikala semono yen urung Estita Praden Gatutkaca nimbulaken goro-goro ingkang langkung ageng. Saenggo anggun cangaken kayangan Sengwang Permedi Bathara Guru Sigra utusan
marang Kang Rama Sanghyang Kanika Putra turun ing Mercapada hanya keti marang Raden Gatutkaca gumebyar pindha tatit. Sabdaning kukil rengkani goro sakitar sing apini panca pepatoking ayam dateng ingkang wayah mlekencong mlekencong maldaya ngulo tul ya
ulun trimo kita ngaturake sungkem marang ulun Udya lan Astuti ulun tampanono kula Kaki Prabu. Nun kacancang wonten pucaing meni mewah ana bawa leksana. Mengkono. Wonten paring pengendika kados pundi pukulun tegak dateng Mercapada mbok bilih. Sumedya nyendal mayang yuswanipun ing wayah nyumanggaken wonten ngarsa paduka pukulun Narada. Dulya. Kulub Kaki Prabu, lunun wonten paring adawu. Ulun ngemban dawuh sangka Adi Permadi Bathara Guru kang isine supaya mbadharake anggon kita tapa inggih. Senajan to kita durung matur, dewa iki luwih waspada. Kita ing pamikir nggugatake neges marang Jawata karena Adi Permadi Bathara Guru kalimput pengendikane Duk Rikala. Jeneng kita bisa menang marang Prabu Naga Pracuna. Awit miturut saka ngendikane Adi Permadi, yen to kita bisa nentremake kayangan mateni Naga Pracuna bakal dilenggake dampar Marcupundo. Jumeneng ratu ana kayangan Suralaya. Inggih. Ingin kaya mengkono mau. Adi Permadi ora nedya lali lan ora bakal kalimput. Jeneng kita tetep bakal kawisuda ora ketan mung sak kedhep netra paribasane nglenggahi dampar Marcupundo. Nanging yen wis bisa purna tanggung jawab kita. Lire kita darbit kewajiban nentremake marang kahananing jagat. Sak pungkure Prabu Naga Pracuna tekaning pati negara ngembat keputihan sing ingkang nyekel pangwasane anak e Prabu Naga Pracuna sing jenenge Prabu Dewa Pracuna. Adi guru ora bakal lali yen kita bisa mateni Prabu Dewa Pracuna sak wadya balane. Mengono. Kepiye kulo? Ih. Kula sagahi bungul layen panjenengan kita saku. Minangka tandha katresnane Adi tumrap panjenengan kita iki wahyu kekancinging Narendra Tampanana. Nrada dedalen ketunya kalaweran. Soto mi peng samudra tinompo mringi wang baruna. Wis kita tampa sampun bola yen panjenengan kita tampa wis karya Basuki. Rampungno kewajiban kita pun dateng sendiko ulun kundur makalakan kundur sang iwang Narada ulun kundur makalakan kundur sang iwang Narada kunjuk ngarsana sang Pramedi Bathara Guru ewa dini binjang akhir tembi sang iwang Bathara Guru kalimput marang pangan dikanyuru. Sambunging lakon yang wis ana kocap lakon Gatutkaca dadi ratu ana Pringgondani pindho kayangan Suralaya. Sang Gatutkaca
nampa sigro ngambaing akoso mulat mangandap tumingal sagung prawadya balaku rawa mirisang Narpati Karna Rikala semono Raden Gatotkaca masih lenggah onong palwo ingkang den titi dumunung tengahing samuk amresani sesalaning jagat kami nengko almi amim bui lam laming penggali ombak ing tirto ingin katon anyolowadi akeh mino mino ageng kang samyo anjulo patut dadi sesekaring samudra wasono preso ombak kang anyolowadi denyono denyono ono mino ingkang anglumbu datang kanyono nyono kang rayi honto senon jebol songko jroning segoro yaning talaga ka ati langit mambang tepas wulan pomanik lintang daya kusuma yana sumawur ora kaya Dimas Antasena ingkang merpeki marang pun kakang gawe nrataping pamikir oh kakang Gatotkaca iya aku ora ngira yen arep ketemu kowe ana kene. Wis rada suwe po Kang Leono kene? Ya wis rada sakwetara Dimas. Lah Dimas Antasena iki mos saka ngendi? Wah, yen tak dongengake randha dawa dongeng iki. Moro coba saiki dongengno. Aku iki mau saka ing kasatriyan Jangkar Bumi. Awit krungu pawarta sakwise Kakang Gatotkaca uncat saka negara Pringgondani Kakang Antarja Balila ora tau sebo caos banjur tak buktekke kepara nyata pancen gone ora tau sebo caos kuwi jalaran kena pengaruhi Pendhita Durna ing batin Kakang Antarja meri jalaran ora didadekke ratu dasar kena pengaruhi Begawan Durna ah rikala semau tak rembugi sing apik-apik Kakang Antarja kaya meh manut karaku ning mergo saka brongotane Durna banjur mak teratat malik tinggal aku lunga saka kasatriyan Jangkar Bumi kroyok Kurawa kan Kurawa kabeh tak antemi padha bubar banjur Kakang Antarja ngoyak aku mongko sakjuring ngoyak aku rada ngeget-geti pakulitane ketok kaya ngululun-ngululun elik bengkerok kae peningale abang bergadak dukul siunge sak gedang masih sih sumbar-sumbar karo
karo aku. Ayo entosin aku tanding ono. Pancen aku arep goleki Kanjeng Rama Werkudara tak jaluk kepiye adile wong tuwa. Gatotkaca dadekke ratu, aku ora didadekke ratu ana wong tuwa tak ajar ngono kuwi. Sikrabala Pandhawa. Tumaping yuda mangsa ing ronanggana. Jroning ayudha risang karna yen mengkono iki Kakang Ontor aja ngancam Rama Werkudara. Kang ora iso ora karo-karan wing atase anak kok ngajar wong tuwa. Yen panjen ngono karepe Kakang Antarja ora tanding Rama sing saguh geduga tanding Kakang Antarja Ki Gatotkaca. Mantor Raden Gatotkaca kadhirakan Kang Rai Raden Antasena aninggalaken pertapan kang dumunung ana tengahing samudra. Ingin tansah den wis padhaken kejaba mung padharatan ing batos datan narimaken ingkang Rama den ancam marang Kang Raka Raden Antarja. Miling-miling nulisuk mega malang kelap-kelap busanane. Semayar ganda soba patah gogo soba Gus Abimanyu opo Petro ayo karo diem-diem pikirnya kuwi ora iya ngarang ya saya kok ya tro saya yang ngasuh terus menyuruh kok le turu-turu tuwa nang gambar.